Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu at-tasi'ata asyarata. Utai maqalah kang kaping 19 iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Arba'atun fil jannati ku khairun minal jannati. Arba'atun te barang papat minal khisali saing biro-biro tingkah. Fil jannati ing dalam swarga ku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swarga iku. Nafsiha yo kahanane swarga. Ana barang papat sing luwih apik timbang papat liyane yaiku ning swarga. Ning swarga siji al-khuludu tai status langgeng, al-khuludu tai langgeng, manane status langgeng fil jannati ing dalam swarga. Iku khairun luwih apik minal jannati timbang swarga. Ai itolatul iqamati tegese utawi suwene manggon fil jannati ing dalam swarga iku an'am, iku luwih nikmat ya. Alamu iku luwih nikmat li ahli ya kedua ahli jannah min wujudi nafsil jannati dibanding wujudi kahanane swarga. Wa khidmatul malaikati utai oleh yang layani malaikat fil jannati in dalam swarga li ahli ya maring penduduk jannah iku khairun wa api minal jannati tinimbang swarga. Wa khidmatul malaikati mongko utai oleh yang layani malaikat iku tadulu nujuk nopo khidmah la jia dadir tifai ahli jannati yang atasnya dihubure ambae dhuwure pangkate ahli swarga. Nomor telu wajiwaru ambia ilan ngancani pira-pira nabi dikasril cimi klan kasro cim wa domiha lan domai cim wajiwarul ambia. Wajiwarul ambia utai wajiwarul ambia mingkur pihin sangking para ahli swarga filikan nasi dalam swarga. Di ahli ya ketiga penduduk swarga khairan wa api minal janati dibanding swarga. Jadi jenengan teng swarga niku misalnya mau sedina kan ya tersiksa. Jadi sing nyeneng mau iku siji swarga. Nomor loro status langgeng. Nanti status langgeng ning swarga lu nyeneng mau timbang nomor swarga. Artinya mau swarga lah mau sedina. Terus dikhidmai malaikat. Nomor telu tetanggan mbek para nabi. Ketika kita tetanggan mbek para nabi berarti kita neng kampung para nabi. Kampung para nabi artinya kampung para orang sing diridani Allah. Berarti kita melok grup-grup wong sing diridani Allah. Wa hasuna ulaika rafiqo. Wa hasuna lan bagus sapa ulaika mungkon-mungkon wong akeh apane rafiqon dadi kancane utawa dadi tanggane. Nomor terakhir yang paling penting waridho wa hilan ridane Allah. Waridho wa kita ridane Allah fil jannati ing dalam swarga an ahliya sange penduduk jannah. Iku khairun luwih apik minal jannati dibanding swarga. Terus paling menyenangkan lagi di surga dibanding surga itu sendiri adalah status kita diridani Allah Subhanahu wa taala. Iku masyhur terus dene hadis sahih diterangkan wong mlebu swarga iku ya kowe-kowe pertama mlebu swarga iku ya waco tenan. Iki sing awam munas, maksudnya awam munas wis koyo kowe-kowe mlebu swarga langsung suweneng. Sing seneng dunia bucine wae lek langsung golek widadari sing bosen melarat langsung puas tamakan minum. Nanti lali swarga iku ana sing duwe. Paham? Masyhur tengene hati soke. Warung wis menawa wis kulon mangan-mangan ngene-ngene terus diumumno mbek pangeran. Konsoan. Konsoan niku mergo yo dolali nek swarga ana sing duwe saking no. Ya maksudnya sing ora nabi sing kowe-kowe nek nabi yo ngerti aturan no. Terus warung ditakoki pangeran, apa sudah cukup apa yang saya kasihkan kepada kalian? Sampun Gusti, kowe gak njaluk apa meneh, mboten Gusti, pun cukup. Mergo ning donya bojo elek sitok ngono 70 wayu wis. Pangeran takok. Lah kowe ora njaluk ridho, wah nggih Gusti, kok ora paham penting terus akhire Allah ngumumno. Ukhillu lakum ridwani fala ashatu alaikum abadan. Ukhillu manggono ingsun alaikum ngatasi sira kabeh ridwani ing ridho ingsun. Fala ashatu alaikum abadan. Saiki tak umumno nek aku iku wong sing tak ridani lan aku ora bakal benci kowe, bendu kowe selawase. Langsung sujud, sujud muni ya Allah enggak ada nikmat sebesar iku. Padahal ya ora tau njaluk iku mau mergo tapi ini penting sekali. Apa artinya kita di surga? Kemudian durasinya terbatas atau jaraknya terbatas. Utawa apa mana iku istidrot mu terima ngelu lulu malah ini pinter ilmu jadi yang paling penting itu swargo itu di status melanggeng itu lu ya apa dinbang swar kita dilayani malaikat itu bukti orang terhormat
kancana Nabi berarti melok kelompok sing terhormat. Terakhir diridani Allah Subhanahu wa taala. Bahwa kita mendapat nikmat itu ora lululonan, ora dilulu, tapi hakikat ekspresi sanggo ridane Allah Subhanahu wa taala. Wa ridwanu taala fil jannati khairu minal jannah. Wa ridwanu minallahi napa akbar. Kabeh ning dunya ning akhirat paling gedhe namung ridane Allah. Lianna ridwanu Allah taala krana sadam ridane Allah taala iku akbar luwih gedhe. Minjami ini ami dibanding sekabiannya biro-biro nikmat. Nah jenang kalau ijazah iri dani Allah itu sombok sampai noi sombok tok nak kue ku ridho bi Allah ta'ala. Disebut radhi Allahu anhum radhu anhum. Jadi wong itu bisa diridani Allah nah dia dewi ridho bi Allah. Mengenai wong sing kuper, sing sering becucu, sering merengut itu kemungkinan jadi wali ku kecil. Iya dia ini kesannya tak dojur. Ada jur tak arti ngerasa gak enak, ngerasa kolak terus Sayyidina Umar kolak, ngerasa gak nyaman jadi pengira ini kalau biasa misalnya di kamar piyambak kok terus gatel, misalnya gatel terus kukur-kukur kok ekspresi kula misalnya merengut ngoten langsung istighfar karena takut saya kula teng begini Allah hari itu jadi bayangnya misalnya kue di pembantu atau duwe tamu mbak Sugoi harapan terus mangan itu kita ambek corong Jawa nyanyah kaya iya kaya ora terus kita kurang ini kurang itu tentu ngene iki gak nyenengno.